Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tasih semangat nggih Bapak Ibu. Tasih masih lapangane kaya ngene kudu tetap semangat. Soale dina iki sedekah bumi nggih. Nyedakoe bumine supaya masyarakat mriki sedaya kathah rezekine ilang dilaine. Allahumma amin. Ngombe sinom karo jahe, tuku sewek kok embo lombok. Isih enom nyambut gawe, cekak dinyek karo arek wedok. Arek wedok saiki njaluk sing sugih. Jajan serabi warnane abang, gopo rabi bandane utang. Kesenian lodro, seni tradisional kang duweni fungsi kanggo kritik asik sifate perlakuanan kanggo nyuarakno anane wetenge krasa luwe terus kepeksan nyolong pitike tanggane bareng konangan dikepuki saremeke tapi seje karo kasus korupsi ngentekno duwite rakyat sing nyambut gawe awan bengi bareng konangan dilebokno jeruji besi tapi aneh iso nglencer nang luar negeri langsung dangdut ya. Kalem ja. Bawane rada adem. Jaman saiki jaman wis canggih enom tuwa cekelan HP digawe dolenan sampai sore
sampai kelalen kewajibane dulur-dulur ayo sing waspada apa manene delok berita zaman saiki zaman berbahaya berita bener iso dadi salah wis akeh ra tontone korban berita hoak nang jero HP cari kasus ngono cari kasus ngene nanging nyatane gak ana buktine mulane iku ayo sing ati-ati zaman saiki zaman teknologi awak dhewe ngetik didelok teko mburi bareng kliru ngomong iso mlebu namung sematen atur Arjuna menawi lepat nyuwun pangapunten. Iso ae rek. Alah, hawane rada adem Mas, digawe anget-angetan sampean gekno serampat. Gandas luas sasolai wong prawira wong prawira matela bonegara Ana wong joget kaya janging lairno iku lho. Mencolot gini. Mencolot mak pikir kodok ah. Lah kan wong joget sing enak, sing luwes. Joget mencolot awakmu iki. Kon niku aja joget-joget. Apa to? Aku isi nek nang kene iku joget-joget wong aku gak iso joget Oh lho, gak apa-apa. Gak apa-apa ya apa aku isi nambah kanca-kancaku nang kene nglompok kabeh.
Lho, dadi kanca-kancamu nglumpuk. Lho, masalah arek wedok-wedok nglumpuk nang kene kabeh. Termasuk kancamu sekolah. Kanca sekolah SD zaman biyen. Ana nduk kene to. Ya awo iya iku mang nang pawon kabeh arek-arek nglumpuk. Lho, kancamu nang pawon kabeh. Iya nglumpuk. Olah apa nang pawon mang? Ana sing masak, ya ana sing nyambel, ya ana sing godhong wedang. Sing masak kancamu sekolah. Iya, Kenal. ya kenal pelek. Kenal plek. Pelek Sopo to? Yana. Yana. Kancamu iku. Kancaku. Juru masak nduk mburi. Sumpah iya. Nanti arek Embang Yana mang. Endi wonge? Iki guyu mbek ngacung tangane. Iku ta? Kancamu. Paling mek iku tok. Lho ya apa kan iku? Lah awakmu lho gak kru wong kene. Karo wong kene aku iku cilik nang kene ae. Sing gawe sambel ngawulek ro lagu campur sari goyang geol-geol manganggitmu sapa? Sopo iku to? Iku biyen ketua kelas. Ketua kelasmu. Iya, Ya kenal. kenal dong. Sopo jenenge? Senati. Wong iku. Endi wonge? Iku mbekiki kok. Iku ta? Iya mbekiki ae lapo. Kaya wis gak wawu karo awakmu. Gak wawu soalé arek iki biyen masalah judes. Mosok Senati ku jowudes. Mang petok aku nang kono lah. apa? Ngene jare wantok kok tambah ganteng. Rupamu. Ya nek konti Senati. Apa Bek? Heh. Mule. Ancene mang ngomong ngene, aku kok nek kon munggah aku tak mule ngono. Isin gelok konto jare ngono. Lah kok rupamu kaya ngene ya isin kancamu. Rupamu kaya bedes korengen jare. Paling ya sing masak sing nyambel tok paling. Lho kok si masak sing nyambel tok, sing gawe kopi ku mang lho. Kon mang mari mangan Ngopi. sing gekno kopi. Les sing gawe kopi. Apa? Koncoku iku Yohan. Sak kelas. Iku biyen carane primadonae SDN Cinandang kene. Kembang kelas berarti. Kembang kelas. Kenal dong. Sopo? Kenny. Kok Kenny sih to jenenge to? Jare primadona. Primadona zaman biyen iku jenenge elek-elek. Kenny mang yo mulai. Gopo mulai arek-arek iku rek Wis mulai kabeh kancamu. di kamu yo. Sampeyan ojo guyu banter-banter. Apa? Oh, dileboni orang-orang kok emang. Mosok paling mek kancamu tok wong kene. Heh? Kancamu tok. Kene iku belek tuplek-blek kancaku. Dulur. Mari ngombe kopi. Ngombe kopi. Aku dikai es teh. Seger iku to. Seger banget. Iya dikai sapa awakmu? Alah dikai Sri. Sri ku sapa? Sri ya kancaku Kancamu pisan yo. Iya dong. Endi wonge? Wis pokoke nglumpuk nang kono kabeh iku. Tumplek-blek kancamu kabeh to. Tumplek balek nang kono. Mari ngombe es. Aku mari ngombe es. Heeh. Aku ngale. Ngale. Piringku tak dekek. Kok dekek. Lah kok sing kora-kora. Lho apa sing kora-kora to? Lho alah. Kora-kora ngene. Kora-kora mbek nangis tak parani. Mbok takoni. Tak takoni lapo sampean iku nangis. Alah aku ket biyen kok bagian kora-kora. Nelongso ya to. Nelongso barang tak jawe le. Iya. Tes dal arep balik Noleh. Lu aku shock. Kaget. Olah apa kon kaget? Tibake kancaku biyen sing elek dhewe. Sak kelas sing elek dhewe. Elek dhewe. Bagian kora-kora. Iya. Sopo? Tani. Apa iku to? Tani ku. Endi? Glon. Iku ta, guyu kekel iku ta. Guyu sampe kemekel kaya ngono. Sampeyan gak percaya sene aku biyen cilik nang gangsir. Gak percaya tani ku biyen iku masalah wireng. Awake yo sak kaya saiki ngono, lencir ngono biyen. Gak. Biyen gak yo. Biyen iku lho wemong. Saiki paling kakean diseneni bojone dadi kuru. Kon niku ngawur kon niku. Apa? Oleh bojone gak trimo, ya apa kon? Bojone gak trimo ya babak. Lah apa? Lah kok majurene gelut. Lho.
Puri ku yo panjak. Ya gak apa-apa to. Anjene wong silaturahmi gak ono eleke. Ya sik jenenge Iya. kanca. Mari aku mangan, ngombe alah aku metu. Dolen kon. Dolen karepku golek pot es. Iya. Lah kok nang kono aku dibengok arek wedok le. Lho sak kon ngene iki ditengkar arek wedok. Diceluk. Ya apa le nyeluk? Ngene. Wanto to. Masa nek nyeluk ngono to? Barang aku noleh kon karo. Karo apa? Ya Allah. Mantanku biyen. Mantanku. Arek kene. Arek kene. Sopo? Kasihati. Lapo sampean guyu. Kasihati ku mantanku biyen. Kan biyen ya arep karo Kasihati ngono ya. Arep. Wong aku biyen sembarang arep Kon niku kok ngawur ae kon niku. Ya babah. Wis, mari ku balik nang kerobongan. Aku balik. Kon tak ceritani aku pengen ambek Kasihati ku gak suwe. Opo? Gara-gara wetone gak padha. Seje weton. Seje weton akhirnya aku putus. Kandas cintamu. Aku kandas. Mari ngono. Tapi ambek Kasihati aku dikenalno koncone. Termasuk baik hati yo. Baik hati Kasihati ku. Golekno ganti. Heeh. Awakmu yo seneng karo gantine ku, Mang. Seneng aku dikenal ambek koncone Kasihati ku, Mang. Dikenalno? Iya. Wis pacaran. Pacaran? Sopo jenenge? Yuse. Ha iya itu. Gantimu kok kaya ngono. Lapo kowe iki? Yuse iku. Mula gawonge kaya badak gopedhe ngono ah. Lho gak ya. Gak ta? Dulur. Yuse lek wayu ya. Ayu ta boten? Tapi saiki lho rondo. Lah. Ya ro wong mantanku kok. Lah iku biyen cara nurut ambek aku, kalah gelem ambek aku gak ngalah rondo. Awakmu kok peneng wong wedok. Yo pen. Tapi yo ngresula uripe. Ono ku kok. Wis, mari ku cintamu wis kandas. Kandas. Ganti ambek Yuse ku mau. Ambek Yuse, tapi Yuse yo ngono gak oleh wong tuane kok, Le. Gak oleh restu teko wong tuwa. Gak oleh restu ambek wong tuane. Soale aku kan wong anake wong gak duwe. Yuse anake wong duwe. Yuse anake wong sugih biyen. Beda kasta. Beda kasta. Gak direstui. Gak direstui. Akhirnya aku putus. Putus maneh. Putus. Tapi aku moro-moro kenalan ambek arek gangsir kan. Arek kene. Arek gangsir. Arek ayu to. Arek ayu, aku njaluk nomor WA-e. Kenalan 3 dino, Le. 3 dino, mari ngono. Langsung dadian. Langsung pacaran. Langsung pacaran. Ambek arek kene. Iya. Sapa? Rate. Rate. Diguyu wong-wong iku lho. Wong-wong kon tak kandhani. Apa? Wong-wong guyu iku. Apa? Wong-wong guyu iku soalnya terkejut. Mergo olehmu pacarmu kaya ngono. Kok nek ngono. Wah, kono iku gawe ae wis. Iya. Ngene to. Lapo? Awak dhewe ditekan ndok kene iki lak hajate sedekah bumi. Ya kan? Ya. Udrukan Budi Wijaya to. Ana Videotron. TV. Kok TV? Iki ngono arane Videotron. Sik Kasihati mang nandi sik rek. Kon kok sing golek Kasihati sih? Kangen. Ola apa? Ono apane Kasihati? Wah, kon gak ro aku mang mlebu runu njaluk sego goreng. Lah dipethuki Wiwi. Sopo Wiwi iku? Wiwi kancaku. Kon iku kok ngangger ae. Arek wayu dia anak situk saiki sampe. Jange mbok senengi maneh ngono ta? Gak seneni bojone. Ya gak oleh, wis berumah tangga gak oleh. Ya. Ya. Kudu rukun karo keluargane, Babah. Sing ndelok kene ben rukun karo keluargane. Iya. Dina iki sedekah bumi to. Iya. Ana Videotrone. Terus ya apa kon? Ya kan? Iya. Ana lampune. Termasuk mic ambek sound system wis didandani kabeh supaya lodro iki maju. Oh, maju. Kan gak percaya nek lodro iki maju. Mosok sih? Ah, saiki tak cek ya. Cek-cekan. Cek. Ah, Cek. ya. Halo. Loh. Satu. Duh. Rapi kan? Ono ekone ya. Ono ekone. Enak. Terbaru iki Iya to. baru. Tak coba gawe nyapa wong kene ya. Selamat malam semuanya. Nyah. Selamat menonton. Tonton.
Selamat menikmati hidangan yang ada di meja. Jah. Ada semangka. Kah. Ada melon. Lon. Tidak lupa ada buah jeruk. Jer. Kok kondok ngarepe iku lho. Ya Allah. Apa? Iki ngono audiene TAJ ku audio syariah. Ngono ya. Nek jero ya jer. Selamat malam Lam. bagi yang duduk di bawah. Wah. Harap berhati-hati. Ti. Ditakutkan ada ulolowo. Telusur. Luwo, telusur. Pamburine luwo kok telusur. Iki ngono audio syariah. Yo ngono. Bagi para penonton Ton. yang duduk di atas, Tas. juga berhati-hati. Ti. Awas kecantol. Sowek. Wek. Kok muni suwek to. Kata-katamu berbahaya. Lah kecantol apa gak suwek? Para hadirin semuanya, Rin. kita tidak hanya berdua. Wah. Ada seorang bintang tamu. Mu. Marilah kita sambut. Bot. Aku mau adem temen. Lawamu kuwi ngene ngono ae. Lu nangis? Wes gak ngomong-ngomong ae. Selawatan bareng-bareng ben bengi iki berkalan barokah. Bener bener. Awakmu kepengin selawatan apa? Bapakku NO, ibu muslimat, kang masku ansor, Bayu Fatayat, melok NO pancen nikmat, Ngalor ngidul nggawa berkat, salat memang nikmat, Ngalor ngidul nggawa berkat. sholawat ala Nabi Muhammad sareng-sareng. Salamu ala ya Rasulillah. Salatu wa salamu Ala Yasin Habibillah. Salatu wa salamu Ala Yasin Habibillah. golek pasir nang pinggir kali kanggone gawe urup sapi. Warga Gangsir akeh rejeki taun iki padha lunga kaji. Akeh rejeki taun iki padha lunga kaji. Sholatu wa salamu wa ala toha Rasulillah. Sholatu wa salamu wa Ala Yasin Habibillah. Salatullah Salamu ala Yasin Yasin Habibillah. Nang galangan tuku pasir, Cakep. molene tuku rujak nanas, Asik. tuku rujak nanas. Warga Gangsir muga-muga sing duwe utang gendang lunas. Warga Gangsir muga-muga sing duwe utang gendang lunas. Sholatu wa salamu wa sallu ala Nabi Muhammad. Rasulillah. Sholatu wa salamu wa Ala Yasin Habibillah. Salatullah salam
pasir benakno genteng gawe ondo tanggapan nang gone gangsir muga-muga muling gawa rondo tanggapan nang gone gangsir muga-muga muling gawa rondo salat tua Tanggapan kok ngincer rondo iku lho. lah gak apa-apa Lah kon kok mang oleh wong iku mang sing rewang nduk pawon. ya babak masih oleh rewang ngene pawon ya babak Kon arep rondo arep. Nandi kasih hati ku mang Cinta sejatimu iku. cinta sejati murni lahir dari hati Ya Allah, kanca. Apa? Saya Bagero lalu saya Mbak Api kabarku. Api. kusukule lho Kak. Yo awak dhewe kan ono kesibukan masing-masing. Aku gimana kate metu balik maneh. Anjene musim udan, kate yo lemah dadi nek kena udan yo jeblok. Mosok kon yo manggal liwat nggonanku. Ya liwat saking aku mangati-ati. Wong pentol kepreset pentol tah mangkali. Lah gak mbok tulungi. Gak karu-karuan. Ngono ku ya ditulungi resakno wong bang. Pake tak tulungi wong dudu wong. Nah wong wedok tak tulungi wong. aku salah mono aku salah mono salam Dadi ngene lho. nah yo ngono padha Pokoke kok jare panitia. Jarene panitia. Sementing guyub. ya bener Nek gak guyub rukun kok kancane bubrah. ya bener Gak oleh. Bersatu kita teguh, bercerai Kita runtuh semboyan sing apik. ojo sampe cerah. Ana apa-apa dibagi sing rata, ojo sampe sing liyane gak uman. Kauman. salah mono aku salam mono Lho lah iya, Lah ngene lho makane, Le, dadi iya. engko nek wis mari, Mari. kon melok aku. Nanti. Lho, langsung nang Surabaya. Aku mbok jane Lho iya, nang kono wis ngenteni kabeh. Mbok jak kerja aku yo. Ya ya bener sok masih aku Ojo ya jan kerja, kon gak kerja nek kon gak kerja istilahé wong iku wong nganggur. Isin-isini wong. iya masih aku ya jan kerja Kerja pemane sik enom ya. Awak sing kuat kudu golek rezeki sing Iya. masih aku ya jan kerja sing enom Karepmu apa sih karepmu? kon salaman mbek iku aku ya salah mono ngono lho Lho, ya apa? Ya apa contone ya apa contone ya apa? Contone kon contone. kon niku ya tuwek goblok iso Ya wis ket biyen tak mes cek subur goblok. Hah? Joget. Woi, wah, rasa rek. Oh iya. Pantai ya. Ya apa so? Apik. Kabarmu? Oh, luar biasa. Padha ning ngono. Iya. Aku ya seneng jeneng iki. Ojo sampe awak dhewe nek ketemu kanca gak salaman. Dosa. Ngene iki ngerakno silaturahmi. Ngono ya? Iya. Wae teru. Oleh pahala ngene ngeluburno dosa. Ngono ya. Wis pokoke menelane kepethuk wong loro, Iya. ojo sampe awak dhewe rikuh. Gak oleh. Kudu iso ngerti. Ngerti? aku ya salah mono Ya diselami ya. salam Diselami. Karepmu ya apa sih karepmu? Niku kok aku kepengin ngomong karo Rasa kok ya. Bisa. Dadi ngono. Kon njaluk apa sih kon? Maksudmu apa sih? aku salah mono takonono ngono lho Karepmu ya apa coba? Takoni. ah Wah, wis kabar iso. ngene lho rek kabarmu ya apa kabarmu wong loro ya apa rek kabare Kancane ro lho. Iya. Wingi Nah, terus iya. Lah, iki sepeda motor ngene kan wis hei, kon tak kandani ya. aku salah mono sih Ya. Apa? nah bener wong liya. ngono kudu kabeh hati-hati Ana kancane sing kurang. kabeh Iku ya kudu
Lengkapi. Ojo sampe lho ya. Oleh koncone akeh. Nek koncone akeh, koyo sing nang kene kok lho. Iki dah. Iya. Sakno arek iki. Lah, kudune ya kaya ngono. Ojo sampe kon kari. Makane Nek kari sampe kisinan. Oh, ngono ya. Apa maneh bose saiki kereng lho. Oh, saiki keren bos. Iya. Waduh ning ngono ya gak wani aku so. Ojo sampe. Pinter-pintere wong ngomong ya ngono iku. Makane iku kon ya tak kandhani. Ngene iki kon kandhani. Wah, apa? Maksudmu iku apa? Maksudmu apa? Maksudmu apa? Kon selawatan tak delok. Meletuh gak karu-karuan. Yo babah. Jenenge Mas Jono abu balung keliru paku sampean. Ketewak. Iku ngono balunge sing elek. Wah, Loh, Hei, ana wong kebanjiran iki rek. Heh? tolong be. Kok ana wong kelelep? Jarene tiba. tapi kok wis tetok kene. Kok wis waras? Ngomong aku jare patah tulang. Loh, jare patah tulang. Wah, oleh-oleh tiba tibake oleh HP anyar. Rezeki. Delokan panggunge jeblok kaya sawah iki lho. Wong-wong gangsir meneh kabeh wedok-wedok. Kok nang tandur nek kene. Awas tiba. Aja ganggu cangkemmu kok aja ganggu ta lah. Ene wong telepon ambek gendaan kok ya. Gendaan. Aja melok-melok ta meneng kok ta lah. Wong tiboan kok segendaan. Halo. Halo. Ya. Ya, bisa bicara dengan salah sambung? Kok salah sambung ya apa sih? Iku lho, mbek pacarku iku lho. Apakah tidak salah sambung? Iya, apakah tidak salah sambung? Loh, Wah, sajoke tiba rondo loro wong iso. Iya, halo. Terima kasih. Jangan khawatir. Besok ke hotel sama aku ya. besok ke sama Lea sama aku. Ojo khawatir, sapiku manak papat. loh. Waran aja lali nggawa irek. Kok gak jawab, Sok? 3 4 lama. Kok ilang nomornya? Loh, kok ilang? Lah orang diuripi bongko ngene lho Pak Gus. Urip noh, ndek. Ngene lho nguripno iku tul. Tul. Lah iki kodhe dibuka klerek. Lho. Tuwek doliran HP gak entos. Rasa Apa? goblok kowe iku. Lho, kok iso? Lah apa kok metu wong muda-muda Loh. iki? Waduh, keliru. Kok dhisik? Lho, alah, lho jengking. Loh. Kurang Dhisik. ajar. Iki lho, Gak ono kok. rasa ndelodok. Wong tuwa disetelno ngene. Iki ngono bokat. Wah, tuwek-tuwek goblok. Bokep iku apa ya? Bokap iki kuwi bokap iku wong halet iku lho. Iki karo wong tuwa rek. Sok, Diwurui sing apik. patenono sok. Aku wedi. Tutulen le, tutulen. Nek matene ngene. Aja le jengking. Kale yo. Iki matene ngene, iki dipetek sret, terus digeser, sret. Lah. Oh ya gak iso dolenan HP kemenyek. Tuwek kemenyek. Malah metu jaran. Loh. Iki jaran wedok ditumpaki jaran lanang. Wis ana samene gedene. Iki flora dan fauna diganti maneh lho. Oh, Taman Safari ya. Heeh. Ya Allah Gusti lho, ya iki rek. Nah, ya apa? Iki lho, lah. Ya apa? Lah lho, oh wong adus. Endi? Wong adus. Endi, Pak Gus? Endi? Oh wis mentas. Aja ndemek tangan goblok. Oke, lali aku lali. Lali. Kok Rek, aku iki wis tuwek iki dolanan HP. Aku kepengin pacar-pacaran. pacar-pacaran gak nyekel Nek pacar-pacaran niku iso nang IG, Iya. iso nang TikTok. FB, iso nang TT. Aku gak ngerti ngono-ngono. kon sing nyetelno iki ku mang sapa? Rasa ngono kok. Aduh. Duduk iku mang kecantol. Terus dirubah galih metu jaran. Waduh, ya iki rek, ya iki. Asyik iki. Wah, Cuit.
Inilah makanan rakyat. Loh kok makanan rakyat? Wah. Sing enom-enom ae, sing tuwek mburi-mburi. Gak wani sampe. Aku keri-keri gak apa-apa kok oleh akeh. Soale tanganku loro. Hai. Halo. Halo, Dik. Kamu tadi kesini sendirian? Iya. Saya juga sendirian. Nanti kita bersama-sama berdua ya? Oh iya. Nanti makan bersama dengan saya. Oh iya. Apa kok iya? Wong gak jawab ngono lho. Arek bisu arek ditakoni apane? Bisa ta? Takon apa? Paling karo bahasa Indonesia. Mungkin gak iso. Iya, basa Jawa paling. Nuwun sewu, Mbak. Mbak Ewayu rek. Mbak, namine sinten, Mbak? Umure pinten, Mbak? Utange sampean pinten, Mbak? Lep, meneng ae. Meneng ae. Apa? Wong arek ayu ning ngene mbok takoki utange pinten. Mikir. Kabeh koyo aku. Sayang. S-A-S-A ayang, sayang. Nek bahasa Arabe sak petekasa ya kasroyang, sayang. Apa sak kasroyang iku? Gak ono goblok. Alif teka a. Kak kasroku. Aku. Hak kasrohan. Kasrolet. Kok nek gak iso basa Arab ngomong. Aja ngawur ae. Lho. Tingkae. Ngene lho nek bahasa Arab iku. Apa? Ya apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lu. Innalillahi. Arek ayu ning ngene kok innalillahi iki. Bahasa Arab iku. Minggir, gak iso. Nek gak sing tuwek gak iso. Kena sing nom dhewe. Cilik balita, monggo. Wanto, Nggih. rasa, Nggih, Nak. galih, minggir. Siap. Tak gawekno adik. Apa mampu? Oleh koyo celeng ngono kok. Wanto, rasa, Nggih. galih. Nggih. Tolong mobilku serbetono sing resik. Wala budal lu patrake lodro kae kok. Diomongno goblok. Iku rahasane dagelan. Napa arek wedok pencilaan gak ngarah dijawab? Angel berarti. Angel. Pakailah bahasa yang indah. Bahasa yang santun. Oh, pakai polisi. Polisi kakekmu ngono. Lho sing bersajak ngono kok lho, Pak Dik. Polisi. Polisi. Mbak. Iya. Dan Iya. dalemipun pundi? Aduh. Asmanipun sinten? Kula. Lah badhe tindak pundi? Ten mriki. Kalih sinten wau? Ya, Mbak. Numpak napa, Mbak? Mobil. Mangke wangsulipun kalih sinten, Mbak? Arek-arek. Cangkemmu cangkem bajingan kowe. Lah ya kok kene gak kluget-kluget lambene. Isini-sini, Pak. Isini-sino. Mbak, maaf. Memang teman-teman saya tidak pernah bersekolah. SD saja tidak lunas. Lulus. Tidak lunas. Ngomong ke plecuk. Tidak lulus. CC dengan saya. Beda dengan saya kok CJ. Sekolah nang di wong iki rek. Kok kita tegal jujur. Beda dengan saya S3, Mbak. S3. S3. Lulu. S3 berarti iki dokter iku. S degan. Loh, S melon. S teler. terakhir es dawet. Tak tegal aku tak tegal. Kamu cantik sekali. Ada bahasa mengatakan, indahnya bulan tak seindah wajahmu. Cakep. Halusnya sutra tak sehalus kulitmu. Cakep. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Jos. Kecutnya jeruk tak sekecut kelekmu. Sok kelek ngono. Ngene lho. Kaya arek bisu. Arek bisu. Yo nganggo bahasa isyarat. Gak iso ngomong. Meneng wae tak godhoy arek iki. Ndek. Ndek. Ndek.
Mbue. Dalu. Kon tak antem iki lho, so. Kon jeneng ganteng. Lah apa rek wedok ambek mbok kocorok nggih. aduh kok gak ngerti sampean niku lho. Dik. Ayo melok aku. Ngene iki lho. Mlaku-mlaku nang pasar. Engko tak tukokno ali-ali. Ali-ali. Rasaku kabeh mbok kikuk-kikuk ngene. Gak ali-ali. Sok kon niku ngene iki boleh aku malah grogi. Aduh. Ya apa rasane to? Ah, sudah. Biarlah cinta yang berlalu. Lagu ya. PP apa? Kau sangat sungguh mempesona. Kok mangono jogetmu? Alah boleh lali. PP apa? Apa? Kau sungguh menggoda. Ngomong Lagunya lagu apa? sing enak basa Cina. Basa Cina. Hai. Mbak Bu Aini. Ro artine Bu Aini. Aku cinta padamu. Ini cinta padamu lah. Cui Lanseng. Apa iku? Ah. Black Nah iya. Leng Taiwong. Apa iku? WC. Aduh. Wes mari. Wes mari. Iso ngomong. Wes mari apa gorong? Ya sembah. Tutupno. Lho nek kono oke ya tak tutup. Iki tambah tuwek gak ngerti tuweke. Lho. Heh? Lho, Disawang wong sampeyan iki gak pantes. Lho, tok. Maca sagurunge jarak arek wedok, nggodha arek wedok. Apa ngono iki gak garai mangkele atiku? Aduh. Heh? Pantes lah disawang wong sampeyan kae. Apa maneh akeh wong wedok akeh arek cilik-cilik? Heh? Iku padha karo ge contoh. Iya. Heh? Gak pantes ngono kuwi. Heh? Mangkel atiku, mangkel. Aduh. Oleh kates Thailand. Oh. Ya. Karepmu apa, Dek? Lho. Karepmu apa to? Kon kok lek tak tapuk sandal jeblok apa kon? Aja. Sadele sapa iku? Kok pokoke nemu. Ngesakno rek. Iki arek wedok ayu. Aja Apa? digawe ora anu embong. Ngesakno. Aduh. Kliru peno iku. Napa? Justru kesempatan. Saiki nang kene gak ono wong, wis ngene ae. Arek iki ketoke diatur angel. Ya, engko gocek ono. Arek iki tak perkosa. Macem-macem lambemu ya. Lho apa terusan? Macem-macem. Kon wani ta? Kon tuwek kate melok-melok. Wis cekelon. Tok. Cekelen toko mburi. Cekelen toko mburi. Cekelono. Aku dhisik. Oh, sampean gak mati kok. Enggak. Tolong. Aku dhisik. Waduh. Aku sik. Aku dhisik. Aku dhisik ambil belajar. Aku kate diperkosa. Sapa diperkosa? Wong-wongku masuk perkosa sakmono kae cara siji ya tak kekno. Siji tak kekno lho wong sakmono kae kok. Pira? Enak lho wong 4, 5. Wong 4. Yo. Kaya 5 aku kok. Gowendeng ae bapak iki. Aku tegol. Mane ra rasane. Kacau. Pringisan. Iku lho, Pak Edik yo. Nanti kami ada kabar sari Rahmat Wijaya tuh. Aku iki digodhoni wong-wong nduk dalan iku mau. Digoro sapa? Digodho wonge iku mah pokoke elengku wonge blangkonan. Wong blangkonan. Yo, Pak. Sairo. Wonge ndek welek. Wong ndek elek. Yo. Gedhe ndi kono karo aku? Gedene sih. Oh, gede kono, Pak. Gede kono. Yo. Tak wani. Lho, piye sih? Lah piye? Emang ngono aku. Lah yo tak wangi. Gede
gede sampean. Gede aku. Iya. Kono cilik. Kono cilik. Wah, blangkonan. Langkonan. Budal. Budal lo sampean iku kok. Heh? Kok ngomong aku budal. Lho, awakmu gak rono. Lho, di sini kok. Oh, jono tak dhisik. Aku dhisik. Oh. Poblang lho. Oh, goblok sih. Poblang kono, aduh. Petuk tak pateni, bakul gethuk tak tutuki. Hei! Kalau ana temen opa. Bapak iku kok ndang kliru. Ora moro-moro digepuki wong iku kok. Tak tututane, Pak. Tuwek-tuwek kurang ajar. Kon blangkonan to? Nggih. Lah iya. Aduh gak loro. Gak loro. Gak lara? Gak loro. Kurang ajar. Gak loro. Gak lara? Gak loro. Kene yo. Ayo. Tak jotos pinggo. Ayo. Beda anak wong tengah dalan. Enek wong tuane seneng gak seneng dilamar. Kok dadak kon kok beda tengah dalan, Gak loro. Beda tengah dalan. Ayo. Ayo. Gak loro. Ayo. Tauman iki. Kon beda anakmu tengah dalan. Sini kon ya. Ayo. Kapok ya, Pak? Kapok. Ya, cek kapok ya. Cek kapok. Syukur. Syukur. Kapok. Tuwek karo tuweke blangkon. Aman. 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 Lho, jadi Kacok, Bu. ayo sak karepmu ngajak model piye? Ayo. Mana blangkonan? Gelo matamu picek. Kita udah loro. Apa kok jaluk ngene, Mang? Ayo. Ayo. Apa wis? Iki tunggale mesti je iki. Ya wis kapok. Wah, blangkono. Kapok. Oh, kon malis situ siji loro. Oh, Cina gak pangling karo aku. Ayo mentok. Syukur. Salah kalau sudah. Ayo. Arek wedok. Kudu gak gelem. Malah nyeluk bapake. Cak. Masalah kentut tuwek-tuwek kayane wong kayane gendeng kandut wis itu. Gelendangan kelesetan go embong. Aku
Kate gak budal iku ya piye? Budal iku ya piye iki? Lah kon nduk kene iki melu lapo kon iki? Ya ngenteni wong. Ngenteni wong lapo? Katene kundangan, Cok. Kate kundangan. Mosok kundangan iki blangkonan yo gak pantes. Lho wong alat kundangan iku sak onoe duwemu apa kok ya? Gak sepiro ngono. Lah ya Iki liwat ngarepe gendak aku. Liwat ngarepe gendak aku nek aku blangkonan nek ketok tuwek ya. Aku nyilih topimu. kok ngawur ae. Aku cek ketok ganteng. Alah wis tuwek masih gak iso ganteng kon. Gendak aku cek seneng goblok lho. Gendak aku cek seneng. Engko nek mari kundangan tak olehno senengamu. Kon olehno apa aku? Gedang Ambon. Gedang Ambon Sing gedene sak lengen-lengen. Oh, cocok iku seneng aku. Entek situ tek glepak. Saking enake gedang. Saking warke. Wah, lek ngono mbok maneh, lek ngono. Tolong ijol. Engko nek ana wong rene. Heeh. Nek ana wong rene ya. Heeh. Ketemu gedang ngene. Lungguh setitik ndek ya. Heeh. Pundi gedange, Bapak? Oh, berarti lek ana wong rene iku sing mbok kongkon ngeterno gedang. Aku sing ngongkon. Oh iya. Pundi gedange, Bapak? Pundi gedange, Bapak? Langsung semaput kon. Lho, lah apa? Kewareken gedang. Adongakno muga-muga padang lakumu jembar. Wis gate. Enggak. Mau. Tak dongakno seneng atimu. Dongamu gak enak Nek ngono. ana wong blangkonan ngendhek pundi gedange, Bapak? Berarti lek wong teko pundi gedange, Bapak? Sip. Kentut kurang ajar wong. Kalau kundangan aku oleh gedang. Kok gak enak atiku lek. Kentut mah ya apa jarine arek. Pundi gedange, Bapak? Aduh. Aduh. Maria sedina ping 7. Aku gak pangling. Anem Dek, saiki petit. Tetep kon go blangkon. Mau blangkon. Wah! Aduh. Iki kaitane ya apa sih iki kaitane iki lho. Sampeyan madosi sinten, Pak Dik? Aku golek blangkonan. Aduh. Sampeyan madosi wong blangkonan. Blangkonan. Ayo. Oh, blangkonan. Oh, blangkonan iki. Mana itu dhewe iku? Gak pangling. Ayo. Ngajak pangling. Woi. Wong blangkonan. Iki manglo kaitane ya apa jari gedang sak lengen-lengen dasku kopyor. Gendut kurang ajar arek kok. Aku mang wis gak enak lho atiku teratap-teratap kok. Dadak nyatane ya. Lah! Ayo kate nanti kon ayo. Kate nanti. Nanti gak nanti wong akete dolen kok. Dolen mung Gus Gerang kok dolan-dolen. Kan lah apa nang kene? Lho, aku nyegat wong. Kebeneran petuk awakmu. Begal kon katene ya. Begal matakmu kuno ah. Lah apa kon nang kene? Ngene lho, So. Mapan kebeneran kepethuk awakmu nang kene. Awakmu atik gawe kopi, Dik. Iya. Aku kate kundangan.
Kate kundangan, kenduran lho kenduren. Kenduren. Heeh. Kok mare-mare nopo cok kon kenduran-kenduren ae. Oleh undangan iki lho, diundang tanggaku slametan. Kon arep-arep berkat ae kon. Tak kandhani. Apa? Umpama wong kenduren lek gawe blangkon lak gak pantes asal jaman Gak pantes. Sing pantes gawe Nggawe kopiah. lah mapan kebenaran awakmu kopian. Iya, iya. Kopiahmu tak silihe, blangkonku gawen. Kopiah. Aku tak budal kundangan, Dik. Iya. Engko berkate ku wak petik pupune sak mene-mene lho. Temen aku niku. Lho iya, kon seneng mulai wak petik. Aku olehno rek. Aja kuwatir. Doyan aku ya Ha, brutu. brutu. Brutu iku cilik. Gak ono balunge. Gak enak lek brutu kon tak olehno. Lah kon gak gelem ya wis aku. Le. Gak apa-apa brutu tak imbui pupu sak mene-mene. Temen aku niku. Kon mari mangan pupune petik iku sok kelenger kon tak kandhani. Mbok saking gedene. Saking enake, saking gedene sok. Temen ya. Lho iya. Kon nang bejuk kon iki. Grak. Iling-ilingen ya. Iya. Pupune petik sak mene-mene iki lho. Pangan caket colot gelendang, gelendang ngono. Saking gedene kuwi. Saking gedene pupune petik. Tok. Iya. Sak. Donga sak iso-isomu, Dik. Apa? Jaluk pamit wong tuamu mbek menawa kanca seger waras ya. Si. Kak, maksudku padha-padha kancane iki ndongakno lah gak apa-apa sih so. Iya, tapi kok siak-siak Ora jeneng. apa-apa tak dongakno kon iki slamet mergo. Ya, Ngono ya. Tapi sak mene-mene lho. sak mene-mene pupune. Atik gak ngolehno awas kon. Hati ya saya. Kok atik ngono sih kon iso? Maksudnya iki ku embong kok bek ana montor liwat minggiro. Ya ngono ae lho kok atik. Hati-hati adane wong kate bongko hati-hati. Apik blangkone iki rek. Gawe ngono giateng. Lu. Ono enggal gumur. Apa iki rek? Kayak dalang aku nek ngene rek. Aduh. Iki wong gendeng ta ya apa? Sampeyan niku lha apa, Pak Dik? Oh, blangkonan? Hah? Blangkonan? Blangkonan. Iki karepe ya apa sih rek iki rek? Mangklambine putih nek nylerete. Celonane putih saking jati ireng klambine lore berat ya iki. Wong ngali aja dirake pitu aku ora paham. Gak mlayu wedi aku engko rek. Ayo. Loh, salah. Ayo. Wong blangkono. Useme wong kalah togel ya iki wong gendeng ya iki bae. Ana wong kepengin dadi dalang adakno sok dikepruki sampel ya apa ucap ngomong ya apa sih rek? Jarene oleh PT sak lengen-lengen. Kok malah digeyepuki wong maksudnya apa iku mang kok ngepuk iki wong iku mang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepangaken kula Kiai saat adzan maghrib badhe budal pengajian. Kon kok kaya Apa kok kon mriki, Son? iso kaya sapi poan kon isoan. Pangkate nandi kon iku? Jam terbangku iku tinggi. Kok durung ro aku iki Kiai saat sing terkenal lho YouTube. Sing iso nyanyi lirikan matamu. Terkenal aku. Yai saat kon kate nang ndi? Kon niku gak ngerti kate mimpin apa ku jenenge arek ngaji yasinan iki lho. Yasinan. Kon niku yasinan tak kate manase gaji kon niku. Ya campur manasik, polo kene kan kepengin ditakdowani supaya manasik haji niku lancar. Nyeluk Kiai saat adzan maghrib. Nang kono ono slametan. Selametan. Kon slametan kok macak ngene. Lah maca apa lho? Lah kok nek dipikir kaya wong kate manase gaji, potonganmu gak pantes. Aduh, tok kok moyo becik.
to matamu. Nek macak ngene iki yo. Saat gak ngono carane. Lah ya apa lho? Kene iki wong Jawa. Aja sembrono lho. Lho, Kiai Saat kita kenal. Iya ya. Nduk Metro TV, nduk JTV. Lah iya. Nang Cinandang kene iki nek genduren gak oleh gawe kopiah. Berarti kopian ngene iki gak oleh. Gak oleh. Kayak itu sangu lah. Lho nang kene iki nek gelem genduren, slametan, gawe blangkon, gak trimo oleh berkat. Mulai kon disangoni wong siji oleh 1 juta. Lho, kopiah iki identik ambek baju takwa lho. Kon tak omongin nek nang kono-kono ancen ngono, nek nang kene gak. Justru nang kene kon gawe blangkon, gak trimo oleh berkat, oleh bancaan, oleh berkat, oleh duit ya oleh. Berarti cangkep, disungkem aku berarti. Lho kandhani kok. Kejawen berarti. Kejawen, kon diarani wong tuwek. Urup blangkonmu. Temenan. Urup. Yo, iki. Ustaz, kon nek oleh iki jok kuwatir. Ambune kok pengu. Mari duyui kucing mang. Ngomong gak sido wis. Gak apa-apa. Kon kepengin oleh duit ta gak? Loh, pantes kon to. Ya Allah. Usunan Kaliombo. Wali. Gak enak perasaanku mau wis. Lho, kene kon tak omongi. Wong nek kate rezeki, iku atine deg-deg. Aku kan mau teratapan. Blangkon elek urup kopi api yo gak mungkin. Lho, raimu mek bojo iki ngumpul. Raimu sepisan mek bojo iki ngumpul. Ale. aku ngomong temenan. Aku yo kate budal. Aku kok njokok blangkon liyane. Kon kan wis njok kene. Timbangane kon balik njokok blangkon maneh iki gawien. Omahmu lak cidek kene. Iya. Berarti iki sing gak ono. Wis tak jamin kon kok nang oleh asan, oleh berkat, oleh dhuwit. Jos pokoke. Kok miring lho blangkon. Ini lho gawene. Goblok. Ah, Ganteng aku ya? Iya. Wis tak kon kok kono langsung disalimi wong diambungi tanganmu kok. Aku koyo habaib. Pokoke kon kok ngono, ya. Ya. Ora rono. Aja kuwatir. Gak kon ketokane raimu abang ketara bojo kon. Enggak, wis lah. Raimu kok ngumpul. Enggak percaya aku. Gak kok perasaanku gak enak, Di. Duh, nek pokoke aku salah, engko nang omah krayono aku. Berarti iki aku iki kok nang kono disungkem. Ditambahi amplope. Dituwekno. Iya. Iya. Ambek Pak Lurah ya ditambahi iki. Iya, wis lah. Pokoke oleh berkat akeh, duwe akeh, gembuk-gembuk. Gak enak gembuk. Maksudnya hatimu kok iso sabar. Oh, gembuke atiku padha karo sabar. Iya. Berkate ditambahi loro. Tambahi loro. Wis, tangno kene. Luwung. Alhamdulillah, minas syaitonir rajim. Ketara, kate melok kenduren. Lho, Wali. Lah apa sampe ngoring-ngoring marang gepuk? Hei. Kok cek kurang ajare kon? Yo ngakir. Aku ku diajeni wong sakmene akeh. Suwe-suwe aku ki kopior. Lungan Mario sedina pitu. Mlebu lenge semut. Tetep aku jero ana blangkonan. Lho ancane aku kate nekani pengajian Awakmu Iya. Lek kacen. peno tuwek mek iso tak ajeni. Aku diajeni wong sakmene akeh ulama besar. Aku ora ngajeni awakmu maneni kesalamu. Lah apa? Masih kon Mario sedina pitu wetengmu gedhe kamu muncul orek kate kertip aku gak paling. Kon lah blangkonan. Blakonan temen. Lah. Wah, kopior. Ayo. Kate melayu nang blangkon iki. Gendeng. Oh.
sumber. Langkon iki ya sumber malapetaka. Tak gebukane nang kene. Ndas kopior. Suruh pengajian. Gak jelas blangkon opo iki. Korban. Bales dendam. Bales dendam. Loh. Sampe rene, Dik. Ana gedang ijo sak lengen-lengen. Mek kurang gedang iki ana pohong gendruwo. Gedangi, Bapak. Sampe rene. Ajur kon. Napa? Sampean ana pengumuman Pak Lurah kene iki ana kendurenan kate budal haji. Syaraté kudu ageman Jawa. Nah, sampeyan yo gak pantes ageman lore. Sorjan kok gawe koplok kaya ngono, gawe blangkon. Nek gawe blangkon entuk berkat dobel. sebenenge ra. Ya, iki lho, iki gawe Iki moh. Gak cocok penampilanmu iku lho mosok sorjan gawe koplok kaya Reno. Sing bener. Blangkonan. Nek mari blangkonan. Entuk berkat dobel. Oleh duit. Oleh duit 50. Alhamdulillah. Iki blangkone Iya. gawine Pundi gedang iki lho. Bapak. Sampe gak usah takon gedang, dikeki gedang sakwite. Ora doyan gedang. Apel. Ora doyan apel. Jeruk. Krewok. Loh, iki kawin. Tak tambahi 100. Masih mbok tambahi sak miliar ya, Mo. Loh, kawin Cak. Aku wis wareg gedang. Loh, kok iso wareg iki lho? Krewok. Kon nang Pak Lurah ana bancaan manasik haji. Ya terus. Syaratnya gawe blangkon. Kopiahmu tak gawe nih. Kok dhisik ta lah. Syaratnya ya apa? Gawe blangkon. Oleh apa? Oleh berkat PTE sak pupu-pupu. Pupune sak pitik-pitik. Kuali. Aku wis mbeleh petik dhewe Barekan. Wedhus. Aku lu wis mbeleh wedhus. Kambing guling kambing. Barekno darah tinggi. Raimu kaya tutupe paneli. Curup. Mo. Tak tambah 100. Mo. Api iki lho. Mo kok. Cak. Gelem. Ora mo dipaksa mo kok. Sak prokan langsung gedebak. Loh. Entuk sepeda motor, Brok. Sepeda motore wis rusak. Dik. Nah. Kon. Apa? Entuk sepeda motor nyio kon. Entuk sepeda motor nyio. Tak. Teko Pak Lurah. Pokok angger gelem gawe blangkon. Aku karuan mlaku. Entuk Tosa. Tosa? Wes wani digendong-gendongan Aja gelem so. Kopiahmu tak urupane kene iki lho. Aja gelem so. Iki blangkon teko Segara Kidul lho iki. Pundi gedange, Bapak? Pundi gedange, Bapak? Pundi gedange, Bapak? Lah iki opo lho? Seger. Oblak konon. Seger. Kurang mantap. Ayo. Oblak konon. Ayo.
Gel. Kenapa sampean golek wong blangkonan? Lah aku didule anakku. Lah karepe anakku. Pak, sampeyan iku kliru, Pak. Karepe anakku tak kono. Sampeyan iku iki mang kliru. Klirune? Aja dicekek goblok kon. Kliru, Pak. Bener aku ngomong wong blangkonan. Tapi kliru asine ku areke udeng-udengan. Udengan, Pak. Udengan yo blangkon. Udengan pancok. Udeng-udengan, Pak. Ajar bos. Ajar. Suwen. Aku brewodan, Pak. Aku aja dikepung kok aku tipes. Awakmu iki butuhe ya. Gelek arek udengan ta blangkonan. Tapi abang. Tapi abang. Nek petok Sampe tak gawe padal. kok gawe wadal. Gelem oleh. Kon iki karepmu piye, Jen? Karepmu piye? Karep sampean Maca opo? Kalian kerja. Orang menungso. Megar. Lagi.